Jane iki ana apa to? Kok pating brengok, pating glerit tak rungokke saka kaduan. Niku Bapak Kakang Joko Warono niku lho. Gene, Kakangmu Joko Warono. Kakang Joko Warono badhe mrawasa kula kaliyan Adi. Iya. Saestu Bapak. Saestu Bapak. Kandamu ki aja pisan-pisan gawe gelane atiku. Menapa nggih kula badhe goro dumateng panjenengan to Bapak? Warono, Nggih. bener kandhane Candrawati Candrasari. Nuwun. Yen kowe tumindak bakal mrawasa kelawan Candrawati Candrasari. Tegese kowe iki nandukake rasa tresna. Bapak menawi panjenengan ngertos kahanan swasana wonten ing Pujagung. Kula suwun ampun gampil pitados kalian aturipun Adi Candrawati lan Candrasari. Klintu menika. Tenanipun menika goroh. Menapa ingkang dipun aturaken Adi Candrawati Candrasari. Kula tasih kemutan pitugas panjenengan ngenani siswa-siswa kang mapan wonten ing Pertapan Mojoagung. Sinten ingkang panjenengan paring tanggung jawab? Ayo raya mung kowe. Nggih utamanipun gladi oleh Bilaraga Adi Candrawati napa dene Candrasari. Sajroning gegladen oleh Bilaraga rumas lumrah badanipun lajeng nyuwun kalian kula supados dipun pijeti awake lha niki lho. Lah kula niku kan pijeti tenane. Candrawati Candrasari. Nggih kula Bapak. Kowe iki ya kaya ngono. Wonten napa malih Bapak? Ayen pancen kowe iki lumangsa lumrah awakmu kesel yuning saliramu. Ayen kowe iki kepengin pijet yo golek dukun pijet. Lah kudune golek wong pijet iki kowe. Aja ndur sedulurmu tuwa Joko Warono mbok kon mijet. Aku isin. Pareng matur Ji Bapak. Menapa nggih wonten wong-wong dewa wadon? Lho, njaluk pijet. Aduh! Bapak. Napa? Aku nek kene. Wong bocah ning kono. Niki diapusi kula mboten njaluk pijet kok. Menawa kula niki saya, lah niki Adi Candrasari lah nggih saged kula kan meteki kok. Mestine lah yo gentenan ngono. Lah cilik sing nyuwun mboten Bapak. Masa nggih wonten jeneng pijet kok malah piyambake sing teng dhuwur kok ditipai kali Adi Candrasari. Ya ampun pikados Bapak. Salah kowe njaluk ning isor ae jare. Warono, Nggih. ora susah. Mbok selaki kabeh tumindak. Arep dikaya ngopo aku kuwi ngerti kegedhoaning atimu. Kena kowe ngapusi karo wong liya, ning aja pisan-pisan kowe juru karo gurumu. Ayen kowe suwani juru kelawan aku, kowe kudu mawa pepitungan sing ati-ati. Yen nganti keterucut sabdaku kelawan kowe bakal cilaka, Nggih. Boten badhe kula selaki. Tenanipun dangu anggen kula menika nyimpen raos tresna kalian Adi Candrawati napa dene Candrasari. Sarene kula wonten ing Jagung menika kalebet siswa panjenengan. Kula nyuwun lilah panjenengan Bapak. Mugi Bapak Resi Parangsungsang kersa ndhawuhaken kula kalian Adi Candrawati dalah Candrasari. Salah panjenengan yang sepuh kula, Bapak. Pancen bener-bener kowe iki mau tumindak bakal mrawasa kantos Candrasari lan Candrawati. Mboten kula saha ijaralan Adi Candrawati napa dene Candrasari mboten kersa nampi katresnan kula. Joko Warono, Niki. mestine kowe isih eling. Nalika sepisanan kowe dikanthi kelawan kadangmu sepuh nak Mas Dipati Tunggul Huruf. Niki. Kowe digulukake ana ing padepokan Jagung. Kang supaya nimbang ilmu ana bisa dadi wong kang gadhuk blek-blek dugeng sama lagi.
Kula tasih kemutan. Nalika Kang Mas Hadipati tunggul wulu. Kalian kula keroyo-royo minggah wonten Bejagung Kaprih. Namung manyesuaken kula wonten ing ngarsa panjenengan. Kula kinten sampun jangkep kanggen kula nimba ilmu dhateng panjenengan wonten ing pertapan Bejagung. Mila saiki menika Bapa, sarene kula buntas sak reng-reh kagungan wonten ing Bejagung. Kula nyuwun lilah panjenengan dhaopaken kula kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Ning mestine kowe lah yo ngerti. Kowe sadurunge ndak tampa dadi muridku. Aku wis nate kandha. Aku gelem nampa kawan kowe ning yen kowe kudu tansah ngugemi marang paugeran utawa pralatan sing wis kapacak ana ing padepokan Meja aku. Marang sapa wae siswa ing antaraning lanang lan wadon iki ora kena padha nganakake sesambungan tresna kejaba yen wis padha buntas kawin. Menawi panjenengan pambeng panjenengan boten klilani kula dedhaupan kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Menawi kula mbacut badhe kados pundi? Iye, padha wae wis wani nyantolani jauh pangandikaning guru. Yen kowe ora kena tandhaki wiwit dina iki go aku sutik kabeh murid kan kowe kudu lunga. Jabel sedaya dawuh pangandika panjenengan jalaran kula tasih mbetahaken panggala wentah panjenengan Bapa. Yen sira isih butuhake panggala wentah yo bene tumindakmu menceng saka angger-anggering kautaman iki durung wae ayen kowe ora kena tandhakake mesti bakal ndak aturake ana ngersani Kang Masmu tunggul wulu. Bapa Resi kula suwun kanthi sanget perkawis menika dipun sidhem jalaran kula kuwatos menawi mangkenipun sedaya kula kajenengan kalian kadang kula Kang Mas Hadipati tunggul wulu badhe kula ndakaken niat kula badhe anggadhe bojo Adi Candrasari Dipati tunggul. Nggih. Ayo kanthi karahadan. Rawuhe ana ing padepokan Mejagung iki. Pikantuk berkah pangestu panjenengan. Basuki, Bapak. Yayi Walang, Yayi Joko Warono. Dawuh tinimbalan Kang Mas. Saiki wis dadi satriya cakrak pideksa. Undak-undakanmu anggonmu mangsu kaweruh ana ing Mejagung. Kula kinten gaten nemahi rupitu. Saklebetipun kula manyesu wonten ing Bejagung wonten ing ngersane Bapa Resi Walangsungsang. Aji Jaya Kawijayan oleh Bilaraga. Kula kinten setunggal kewala ingkang kula suwun dhateng Bapa Resi Walangsungsang boten